Assalamualaikum konco-konco. Kepiye kabare dina iki? Muga-muga kabeh isih diparingi kesehatan, kesarasan dening Allah Subhanahu wa taala. Ketemu malih karo pelajaran basa Jawa piwulangan 1 babagan bebuden. Nah, minggu wingi kanca-kanca wis sinau babagan Pandhawa. Isih kelingan to? Nah, dina iki kanca-kanca mangerteni sapa wae paragane Punakawan. Sapa sing wis kenal karo Punakawan? Nah, babagan Punakawan sing perlu dipangerteni yaiku niteni paraga Punakawan, ngadakake urut-urutane lan ciri-cirine. Coba saiki gatekno gambar ing ngisor iki. Coba bedaken kuwi mau gambare sapa wae ya. Kanggo mangerteni sapa wae gambar kuwi mau, wacan ing ngisor iki. Semar, Gareng, Petruk lan Bagong uga sinebut Punakawan. Punakawan mau dadi pamomonge Pandhawa. Anake Semar yaiku Gareng, Petruk lan Bagong. Saiki siji-siji niteni jenenge Punakawan. Sing nomor 1 jenenge Semar. Semar iku anake Sang Hyang Tunggal. Semar duwe sebutan liya Badranaya. Wujude wong cendhek, wetenge mblenduk lan mripate rembes. Semar duweni watak sabar lan pinter basa. Sing nomor 2 yaiku Gareng. Gareng anak nomor 1. Gareng iku cacat, sikile gejik, yen mlaku pincang. Mripate kira tangane ceko. Nanging atine apik, jujur lan ora goroh. Sing nomor 3 jenenge Petruk. Petruk anak nomor 2. Petruk jeneng liyane yaiku Kantong Bolong, Udawala, Dawala, Dublejaya lan Pentung Pinanggul. Petruk duwe pawakan kuru, dhuwur lan irunge mancung. Sing nomor 4 yaiku Bagong. Bagong anak nomor 3. Bagong jeneng liyane Bawor. Bagong awake lemu cendhek, mripate amba lan lambene ndower. Arang-arang ngomong, yen sekali ngomong gawe guyu. Nah, saiki kanca-kanca wis kenal to karo Punakawan. Coba saiki waca dhisik wacan ing ngisor iki. Punakawan cacahe ana 4. Semar, Gareng, Petruk lan Bagong. Semar iku rama utawa bapak. Gareng anak sing mbarep, Petruk anak nomor 2, Bagong anak sing ragil. Bendarane Punakawan yaiku Pandhawa. Menawa bendarane susah tansah limpur. Menawa kleru paring bemut. Saiki kanca-kanca wis mudeng to? Sapa wae kuwi Punakawan? Kepiye urutane Punakawan? Kepiye ciri-cirine Punakawan? Cukup semene wae anggone Ustad ngancani kanca-kanca sinau dina iki. Ketemu maneh ing piwulangan basa Jawa sak piturute. Wassalamualaikum.